Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua, Pak, menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin ya bolong mbok warai barokah. iki. Dikira ngono lho Pak paling ya Pak yo. Iya. Kok menawa dhek ra tega karo awakmu ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, piyai loro kuwi ya numangsaku ya. Salim. Oh iya.